kagem simbok bapak wonten ing dusun. Mbok, kula wonten ing perantauan sehat seger waras. Mugi-mugi simbok bapak wonten dusun saya-saya mawon ora kekurangan apa-apa. Mbok, Pak, janjane ngono aku wis kangen banget. Nanging aku njaluk pangapura. Ora iso balik desa. Derek anjuran pemerintah mergo ana virus corona. Aku ra lilo yen nulari bapak karo simbok. Rengginang karo emping sing wis tak tuku, akhire tak pangan karo kanca-kanca. Mbok, Pak, sepisan meneh aku nyuwun pangapura. Tahun iki aku ra iso mulih. Tahun iki aku ra iso balin desa.